Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channelku dan Kucing Bro. Nah, ini alhamdulillah hari ini kita ada di Alfamidi. Jadi di Alfamidi ini aku rencana mau beli beberapa sembako yang akan kita bawa besok ke panti asuhan, ke panti asuhan. Jadi tadi siang aku mendapat amanah dari orang-orang yang tidak mau disebutkan namanya, tapi yang jelas mengatasnamakan mereka apa kan, Bro? Kemlamut. Oh iya, Kemlamut. Jadi Kemlamut ini kepanjangan dari kelompok mama-mama muda ternyata. Jadi kelompok mama-mama muda dari namanya mama-mama muda ya wis pikiran diri lah. Mama-mama muda berarti insya Allah orangnya cantik-cantik, secantik hatinya. Jadi besok kebetulan adalah Jumat Manis atau Jumat Legi nek bahasa Jawa nih, mereka mengamanahkan kepada saya untuk membelikan sembako, sembako untuk kita bawa besok sebelum Jumatan ke panti asuhan yang kemarin aku sama Ribut, sama Jovi, sama Putri pas ke sana itu panti asuhan Setiajan. Terima kasih Kemlamut, mugi-mugi rezekine tansah pinaringan ingkang langkung kathah, sehat-sehat selalu, dimudahkan semua urusannya, bahagia selalu bersama keluarga. Insya Allah amanah dari panjenengan semua akan kita salurkan sesuai permintaan dari jenengan semua. Oke, kita ada di Alfamidi. Karo ngajak koncoku ki kita mau belanja. Yo, let's go. Kowe ndelok apa? Ayo toh. Kita ada di Alfamidi, sekarang kita mau belanja, Bro. Yo. Yang ngono ya kan ngewangi-wangi niki ya. Kita bawa beras. Empat, bro, empat, bro. Pakai iki ya. Masa lagi iki? Pakai iki ya. Kita sama harganya Raja Ultima. Iki 5 per 5 kilo njupuk 4 lho berarti. 4, bro. Apa? Iya. 4 kilo, 4 kilo, 4 bungkus berarti piro, bro? 20. 20 kilo. Iya. Iki padha iki to, Raja Ultima ya. Engko langsung kirim rono. Gitu. Yo. Kono nang nggone mbak sik. Mbak minta mie satu kardus ya. Mie. Mie apa? Apa ya? Indomie apa sedap? Yang kuah, Mbak. Sedap. Yang isi 5 itu. Oh, satu dus ada, satu karton. Oh iya. Satu karton gue anu, Bro. Yakul, Bro. Yakul. Yakul, Bro. Yakul. Yakule berarti 7. Wis 7. Yakul 7. Jadi 5 toh isine. Iya. 7 kali 5 35 pas. Iki semangkane per kilo piro? Iki mau ganti. Semangkane 55.000, 3 kilo. Pecah ya, Bro? Cok. Semangkane swidak 6.000. Bro. Per kilone 14.900. Sik. Iki mie terus apa ya? Aqua. Aqua gelas, sebentar. Jeruk. Anake iki, Ndro. Ini malah semangka kuning 23.000. Belas ongkos semangkane mending tukang sesuk ae ning toko buah. Oh iya, ini apik. Yo ngono. Telur apa nih, Ndro? Telur, beras, telur. Oh ya, Ndro. Aku malah bingung, tapi sing baku-baku iki, Ndro. Ayo tanda satu kok. Tambah gula. Gula, iki beras, mie, aqua. Angke sing takon ngitung apa nah ya? Apa? Takon ngitung kowe ya. Yang penting sing baku kanggo iki gawe makanan pokok sembako ya. Gula, Beras, mie, banyu, Banyu. Ini pokok. Buah karo anu. Engko sing apa telure sing nang kono, Ndro? Tukono pisan. Telure. Apa tukono? Telure tukono sesuk. Kan per kilo to, Ndro, sing iki? Iki per kilo. Kono wedimu pecah. Heh? Iya, apa sesuk ya? Besok. Esuk pas arep nggawa. Karo budal karo tuku. Iya. Ya aku cuman wedine pecah. Ya nek dia ingin kan aku soalnya dia ingin langsung tak jupuk. Jadi untuk telurnya kita beli besok. Beli besok. Ya. Besok kan masih ada kesempatan untuk kita jalan di kita kiai. Sementara kalau ngitung itu nanti aku tak laporan dulu pada tim Kemelamut ya. Jadi ini aku kurangannya berapa, totalnya masih kurang berapa, besok diberikan lagi. Oh. Nah, ndasmu sidakno kene. Kono tangki ngene ngene. Berasmu dijadikan 2 nota. No, mereka. Iki Yakul, aku bolak-balik gawe konten iki tentang Yakul teman. Hah? Nggih. Ada lagi. Sudah, berapa itu dulu? Nah, bro, iki aku sudah belanja. Akhirnya dari beranta akhirnya tak tambahi dhewe ya, inisiatif masih ada tak belikan sebagian mang apa ini? Minyak goreng karo gula, tambah gula. Terus untuk telure rencana tak tukono sesuk ae nang apa? Nang omah atau omah. Karena iki soalnya ngene, Bro, iki kok tak gawa ning kene aku kok tak gawa ning motor dhewe aku mulaiku. Wediku malah glunduk pecah. Apa jenenge malah repot. Mending besok wae, jadi anak sing ngancani nggawa, dadi wis menak tukokno. Jadi masih besok kita masih mau beli telur, tanggungannya telur, semongko buat buah. Karena besok mau ketambahan ada yang mau nitip juga geprek dari Sigadoyo. Jadi iki kancaku mang tak siksa iki. Wah, nang ngarep kuwi pas enak cumi-cumi darat iki anteng dulu cumi-cumi darat. Iki dadine tak ajar iki mang sedina. Lah iki mang aku metu dhewe soal itu. Dadine sisan tak ajak karena iki mang posisine aku nang omahe kancaku ki enek sing WA terus TF. Dadi niki ya sisan tak belanjakno, dadi esuk aku gak terlalu apa jenenge terlalu anu nabrak-nabrak. Mergo sesuk rencananya harus sebelum Jumatan. Yo, Bro. Nah, sekali lagi terima kasih buat Kemelamut, kelompok mama-mama muda yang sudah memberikan amanah pada saya untuk membelanjakan sembako yang akan kita bagikan untuk apa jenenge panti asuhan besok. Semoga-moga Kemelamut semakin lancar segini, ngalir kayak banyu ngalir. Wis Gusti Allah sing lemah terus, Gusti Allah sing bakal ndalah semua kebaikannya. Terima kasih. Yang jelas sudah mempercayakan kepada saya. Jadi wis ngono wae, terus dukung semua YouTube Kenorjo. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.